Ya, no, terus ya, bagus saya ke orang pun maklumnya sedaya mawon gandeng kula menika gadah kajat memuli Kiai Sarto Sentono kalian Nyai Rubiah jenengan sedaya kula aturi neseni anggil kula raket tambengan. Nggih. Sekor liwat jeneng abrit menika kangge memetri dari gegiro. Nggih. Awitipun pepetri salebetipun wangun sakjawinipun wangun kula sak saben sepin kula sedaya sarehne kula menika kintun kemul Kiai Sarto Sentono kalian Nyai Rubiah ampun wonten kudu rencana saged ayam-ayem tata tentrem sakmenika ngantos sak lajengipun. Nggih. Sak lajengipun gurung pitu menika dipun para-para. Nggih. Ingkang sabar kangge memetri leluhur kula ingkang rumeksa dusun Murung Lemah iki. Nggih. Ingkang saged malih dinten sekawit rinten kaliyan dalu kedah sekawan gangsal ingkang kula wenggahi. Nggih. Ingkang saged malih Nabi Sulaiman ingkang ngrantoni kutu-kutu walang atoho ingkang manut agaminipun Islam. Nggih. Ingkang saged malih Nabi Baginda Ilyas, Nabi Baginda Khidir. Nggih. Nabi Baginda Ilyas ingkang rumeksa toya, Nabi Baginda Khidir ingkang rumeksa buwana. Nggih. Ingkang saged malih para luhur ingkang kula caosi dhahar. Nggih. Salajengipun tumpeng alus tumpeng ayu menika sarehne kula menika gadah kajat pintun kemul Kiai Sarto Sentono kaliyan Nyai Rubiah saged dados pitak ngamal kula. Nggih. Salajengipun malih mong menika kangge mong-mongi kula. Nggih. Awit dipun mong-mongi sarehne kula menika gadah kajat kinten kemul Kiai Sarto Sentono kaliyan Nyai Rubiah ampun ngantos dimong wonten pinggiring jurang, ampun ngantos dimong wonten pinggiring ini dimong wonten satengah slamet. Nggih. Ingkang salajengipun nambengan sakjudul menika sarehne kula menika kinten kemul Kiai Sarto Sentono kaliyan Nyai Rubiah saged kangge sowan wonten pangeranipun. Nggih. Salajengipun malih sekul suci lan sari menika kangge memetri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa sak putra sak Abu Bakar Ali. Nggih. Sampun cekap semanten menawi wonten kosrek dumpo anggen kula ngecakaken mugi-mugi saged mapan wonten padununganipun piyambak-piyambak. Nggih. Maklume sedaya mawon kula aturi tadah jurung pamujianing ngamin-amini menapa ingkang dados dipanuwun kula sak keluarga. Nggih, manasaloka selamatan bidini lan diadan piring alam ini kaubatan kabul selamat. Ngawin khorotin selamat minajata minangari bareng apa ngendak kisah. Subekan amur salim alhamdulillahirabbil alamin. Wes ngono kuwi. Makan bumbu malah cekak. Lane sila nganti mah. Wah, karo le arisan cepet iki ya. Ngecake nek kesuwen asin sila nganti mah. Ora. Nganti mau niku ora ngrasa ngising nganti. Wah, nah, dia rumah kita. Ini bisa tapi terlalu neng neng ucap gawe. Ini terus kantor kembali. Langgar meneh kowe.
Itu Liko. Colong ya di lompat langkai itu ya tambahnya yang mau Zero, Dengan dono anu panglem ayo. Ayo jangan nyala ke waduh. Kayak gue PC. Wes itu juga nih. Ora. Kali apa toh? Zero 4. Berapa wes toh? Kali papat itu dompet kayak butel kuwi. Kayak sekarang-karunan. Nah, ono kandhane mulai rasane emas. Kalau wong nok
Kayak almarhum Wah, wis ngene bisa pinter. Ini. Gur loro juga pare ono. Apa kene sih, San? Iya nek kowe sisa. Itu itu lho. Gua semuka. Kasih dapat bukan bulan perang sing Wis tertib. Sing ngene iki wis. Sing ngene dhewe ne. Lah sing ngene sampo. Wis iki sing kare ngene yo. Iki. Kaki yo. Pamit yo lek. Kajeng karang tarunan. Dimes kok, Kang? Dimes. Oh. Oke, mohon dukungannya dengan syarat di like, terus komen, share, dan subscribe-nya. Dan jangan lupa tekan loncengnya biar mendapat video terbaru. Dan terima kasih banyak sudah mendukung.